Aku kok iso kok ngene iki piye to ki? Biyen bali saka pondok iki kula waras lho biyen. Saiki kok nemen. Lu kiai iki ora patek lucu, ora patek. Saru Mbah Yai lenggah ting mriku kok. Mahardikaning tias ing reh kamardikan nugroho miwasih wilasaning dat kang marabudeng rat mugia tansah kajiwa kasarira tumedak tumantuk wonten ngarsa jengantika sadaya waraden sagunging para rawuh kakung semawana putri ingkang tansah teteken lan pepayung budi rahayu. Wonten pangarsanipun sepuh bini sepuh minggahipun aji sepuh ingkang lebda ingkang weruh pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang sanget kinabekten ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamin para alim, para ulama, para kiai, para haji, hajah, ustad, ustadah, guru ngaji, dalasan santriwan miwah santriwati ingkang rinten pantaraning ratri tansah gelar ambabar pitutur luhur ingkang linambaran kintaka suci minangka wahyuning ilahi rabbi dados panuntuning kiblating manembah mring ngarsaning dat kang marabudeng rat nggih Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung wonten pangarsanipun Innalikiram fillah Rama Kiai Haji Abdurrahman Masyhuri, Rama Kiai Muhammad Taufik, Rama Kiai Muhtar Al-Hadi, wonten pangarsanipun Al-Mukarram Rama Kiai Dzulfikar Ahmad, sedaya para kiai ingkang somorawuh ingkang boten kuwawi dalam sebat setunggal mbaka setunggalipun ingkang tansah kawula ta'zimi lan kawula suwun berkah pandonganipun wilujeng donya ngantos ndelahan benjang. Raing Pancasila pangemban miwah pangembating praja satriyaning negari ingkang nyepeng song-songgung wonten ing laladan Trasan dusun Sindon Trasan Kapanewon Bandungan kaleres Dalek Kadipaten Magelang hatining tias. Nuhun inggih ingkang kinabekten minangka song-song agung ingkang nyepeng kendali pusraning adil wonten ing laladan Sidan Trasan mriki. Nuhun inggih Kanjeng Rama Lurah Bapak Dr. Andes Bagawat Gita
dalah Ibu Pamong Projo perangkating desa, Pak BPD, Pak Carik, Pak Kasih, Pak Kaur, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW, Pak Tamping, Pak Takmir, Mbah Kaum, saha Pak Mudin ingkang tansah kinabekten ugi mboten katalumpen wonten pangarsanipun kadang paniti laksana panawung krida dharma tembung menterengipun kadang panitia ingkang tuhu dahat wicaksana ing budi. Kadang werda muda tumaruna ingkang mahambek luhuring dharma ingkang sinugata ing reh kautaman sarjana sujananing budi ingkang rinten panteraning ratri tansah labuh labet jagi katentremaning agami lan negari ingkang sinebat TNI Polri, Bapak Kapolsek, Babinsa, Babin Kamtibnas, Linmas, Sederek Ansor, Banser, Fatayat Muslimat, Ibnu IPPNU, Karang Taruna, muda-mudi seniman dalah seniwati ingkang tansah kinabekten ugi. Ugi mboten katalumpen wonten pangarsanipun grup musik religi The Citra. Oh nggih. Musik religi The Citra. Ingkang kula bar mireng kabar jari sak grup sa Januari arep tindak ing tanah suci. Ingkang kita hormati ugi wonten pangarsanipun juru pita swara sound system paringi laris lancar barokah pertahankan bro suarane wis cemengkling enak banget aja dikurangi ya bro kok geding aku piye toki nggih para rawuh kakung putri ingkang kinabekten merwakani ngatur ingkang sepisan monggo kita dherekaken kanthi maneng grama manengku puja hastawa hasti wisukur sahanda pepodo zuang mahanasa nggih Allah subhanallah wa taala katitik kanthi sih kanugrahanipun berkah barokah fadhol karomah lan ridhonipun satemah babar daya pangaribawa nuwuhaken raos katentreman kabagas kuwarasan ingkang sami pinanggih pramila rinten ratri ampun ngantos kendhat lan pegat anginipun kunjuk syukur dateng ingkang hanyipta jagat umbul hastungkara sareng-sareng wawasan tahmid kita dherekaken alhamdulillahirabbil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Syukur ingkang angka kalih selawat minggahipun salam mugi katetepna kunjuk dhateng wiyosan dalem junjungan kita bendoro kita panutan kita ingkang benjang calon badhe paring syafaat miwah pitulungan dhateng kita mustikaning jagat memani ing bawana langgeng wiyosan dalem Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ingkang samarawuh siang menika estu kagolong kacathet minangka dados umatipun panjektos benjang wonten ing dalahan yaumil kiamah mugi tansah pikantuk syafaat miwah pitulungan ingkang agung amin Allahumma ya robbal. Sagunging rawuh nyadong duka ingkang tanpa pepindha kawula taruna muda sampun kumawantun nganyer lancang deksura wonten ngarsa jeneng antika sadaya nyahak wewenang gempil kamardikan ingkang katembe eca wawan sabda miwah imbal wacana mboten kok ateges ngirangi subasita minggahipun ing reh tata krama awit mradapa sumarak sowan jasad kula ngabiyantara wonten ngarsa jeneng antika sadaya namung nuhoni pamundhut ingkang menulya kadang panitia paniti laksana kene nderekaken wontenipun adicara pengaosan halal bihalal utawi dalam rangka sawalan. Mugi-mugi pepanggihan siang menika arepa panas muga-muga mbeta berkah. Warga sidon trasan sing rawuh ngaos kathah mangke kundur muga ora sia-sia dong gendong ngindit nyunggi nyangking berkah lan barokah. Bakdo ngaos sing rawuh kathah warga mriki muga-muga rezekine turah-turah tur kathah. Kena kanggo ngragati cah ngaji mondok sekolah lan kuliah. Kok turah kathah geng gedhekke ngrumati putra lan wayah. Kepeksa turah kathah lek do ningkat ngapikke dandani omah. Kok turah kathah sowan diwir Magelang lek tuku mobil sing mewah. Supra nek isone gek Supra ya ora apa-apa. Yamaha ya ora apa. Syukur-syukur iso tumbas Avanza.
Nek cara kula kalih grup musik ya mending Avanza timbang Pajero engko ndadekke panas njaba jero. Kok turah kathah ge ngambake Tegal karo sawah. Kepeksa turah kathah ayo lek daftar haji umroh nyang Mekah lan Madinah. Alhamdulillah. Amin Allahumma amin. Wah, di pengajian sing rada menguras keringet ning mriki niki. Matur suwun Pak. Ya Allah, paling namanya mboten napa-napa Pak. Mas Keco paling nampane mawon nggih nggih. Kula dongaken sasi ngarep tindak umroh nggih Pak. Niki kok tenggake wedang kok ya rene nek kepengin ndongake. Nggih, sembah nuwun. Oh calon oh nggih, nggih sembah nuwun nggih. Ana tempe didol murah, Pak RT bakal dadi manut MC-ne. Ya Allah, kenapa kalau Mas Tani nguras tenaga, kalau kadang nggih mesake, mau diring dramben saking Bangjo mriku. Bangjo Trasan mriku. Kula niku dugi mriku tak etung jam 10:20 menit, dugi mriki meh jam 11. Aku sih nggak masalah, Besti. Tapi kan ibu-ibu kan kasihan. Gedawan nek gedawan ki ya mesake wong wedok, nek kejembaran mesake wong lanang. Tegese gedawan lih mlaku niku lho. Yo Mas paham? Piye to ki? Urung. Nggih. Ora dhewe-dhewe kok ora melu-melu wong aku ndek ciri khas dhewe-dhewe kok. Shallu ala Nabi Muhammad. Oh, kula dipoto Mas. Bentar. Halo wes difoto, action ya itu. Bulan Syawal nek Mbah Yai ngendika niki bulan peningkatan. Ning ya ana oleh ngarani bulan Syawal bulan pemulihan. Lah kok pulih piye? Poso bodho ki jan ngentek-entekke. Apa-apa dituku, apa-apa didahar nggih Bu nggih. Ya peningkatan leh takwa dhateng Gusti Allah. Monggo sami inguk-inguk lelampah ingkang sampun kawuri. Men sami mantepipun men ora mamang. Apa-apa nek ngerti sejarahe men tambah mantep. Halo Bu. Penak ngono Eyup. Kae sing pringisan nang kono. Nek cara ki kok pindah rono kabeh kene kosong ke. Ayo yo kadang kula madhep rene yo madhep rene. Nek kula kok madhep rene terus kono merasa tersisih. Ya, dadi aku yo mriki nek kula madhep rene tok wong kono yo melu urunan. Nek kula rene tok, wah samar kula omongan karo pring. Ya Allah ya Karim, sidon barokah Allahumma. Monggo nindakaken halal bihalal niki men mantep kedah ngertos sejarahe. Jenengan men mantep nderek napa Jamiyah Nahdlatul Ulama mantep mergo sing beto Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Umpami enten sing asta teng Muhammadiyah mantep wong ngerti pendirine Mbah Kiai Dahlan. Lah halal bihalal niki nek teng Indonesia terbentuk tahun 1948. Rikala semanten Indonesia sampun mardika nembe umur telung tahun kok 3 minggu. Umur 3 tahun. Negara Indonesia sampun mardika ning kathah jiwane manusia yang belum merdeka. Contohnya apa? Dari instansi pemerintahan zaman Belanda, partai-partai politik masih banyak yang belum terima kalau negara tercinta kita Indonesia niki wis merdeka. Ojo meleh kok wong sing luar negeri penjajah bener nek ora trimo. Enten Mbah Kakung asli wong Jawa ning Merong Kampuh Jinggo jelas-jelas belani pemberontak, belani penjajah dadi seorang pengkhianat. Sinten?
Zaman Sultan Agung Mataram pun Islam. Wong sak bakdanipun lengseripun sinten Sultan Hadiwijaya, Danang Sutawijaya lajeng Panembahan Senopati niku sampun wonten Mataram Islam. Enten asli wong bumi pertiwi Jawa ning dadi pengkhianat. Zaman Sultan Agung badhe nyerbu VOC ting Batavia niku wonten Tegal, Pekalongan, Batang, Cirebon sampun damel napa tempat-tempat lumbung pangan utawi tempat-tempat menyimpan logistik sarana buat berperang. Ning enten wong Jawa sing bedhekke rencanane Sultan Agung akhirnya lumbung-lumbung dihancurke dibakar karo VOC Mataram Kukut kalah riyin. Sinten niku tiyange ya wong Jawa Tumenggung Endranata. Nek bapak-bapak sami jaroh teng makom Imogiri ngen para ratu niku ana ambal-ambalan sing ra padha karo kancane niku makome Pangeran Tumenggung Endranata. Tiap dina didak-idak wong. Tidak pantas seorang pengkhianat dihormati. Wong Jawa niku. Lajeng 1948 negara pun merdeka ning kathah jiwa sing dereng merdeka lajeng Insinyur Soekarno presiden pertama karawuhan guru kula jenengan sami sesepuh kula jenengan sami saking Jawi Wetan mapan lenggah teng Jombang pendiri radio Suara Nahdlatul Ulama pertama wonten Laladan Jombang asmanipun Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Niki halal bihalal teng Indonesia. Ternyata halal bihalal niku zaman Belanda nggih pun wonten 1838. Enten pemimpin Belanda asmanipun yang terhormat Dr. Tuan Pigun. Niku ya wis damel halal bihalal. Inguk-inguk lampah ingkang sampun maabad-abad kelampah Bapak Ibu. Jebule halal bihalal niku sampun terjadi zaman Mataram Islam 1757. Niku pun wonten halal bihalal ning tembunge mboten halal bihalal. Sinten sing damel napa? Sing damel halal bihalal pertama asmanipun Raden Mas Said. Umur 17 tahun ning wis duwe tentara bolone kathah. Sinten Raden Mas Said niku putranipun Arya Mangkunegara. Arya Mangkunegara sinten adikipun Raden Mas Purbasuyoso sing jumeneng teng Kraton Surakarta Hadiningrat asmanipun ingkang sinuwun sampeyan dalem Susuhunan Pakubuwana kalih. Ya iki nek ora ngaji sejarah ora mudeng halal bihalal lho. Nek meng anut wong kok meng manut ela-elu. Cek nyegur sumur manut, nyegur kali manut. Wong kudu ngerti sejarahe kok sujarah kudu ngerti kok. Mungkin iki elek-elek ya tau ngaji ora ngger mengo cangkeme kok. Dipaidu. Awak saya kok ora mikir kok. Iki cara luwesa kula teng mriki raan mangkat jane. Tenan ra awak saya raan mangkat jane. Aning piye wong butuh anggih butuh panggih warga mriki to apa Buma? Nggih. Ra sembarangan ki karo tengah tahun wis pesen. Wong lho ki jam 09.00 Pak RT. Anu, Bro, Mas. Jam 09.00 kula di WA Mas Banser wau kula munting anu Bang Jo Secan. Karena saya punya apa ya, punya apa ki patokan iki apa jenenge Mas? Prinsip. Saya punya prinsip dongake mawon muga-muga prinsip kula ora owah. Tur pikirane ya ora owah. Kula duwe prinsip kula dadi mubalik lebih baik saya menunggu daripada saya ditunggu. Sithik kesel rak popo nek meng kelase Bandungan ku alah isih saka omah ki sak jam setengah. Kula nate teng Wonogiri, teng Tuban, bahkan Gunung Kidul nyeting Honda dhewe beto CRF. Dah gaul. Timbang kula telat, kula paling wedi nek ngajak kok apa ngaji kok nganti telat. Engko saiki kasus akeh kok diundang setahun yang lalu ra teko ora ana omonge. Badalke wae ora.
Wong ngene sing wadal kiye cilik-cilik kon badali. Pokoke cadangan mangsane. Suwe-suwe ya saya kon makili we. Kepala penak wong ndase. Nek wakil awak mbek sikil dengan kok ora ndase apa urip. Nggih to, Pak? Nek ana sirahe, ana tangane, ana sikile, nuwun sewu mboten kok kula ngece nggih. Orang nuwun sewu napa kekurangan dalam lahir. Sing nuwun sewu sing sikil cacat ning duwe sirah isih iso urip nggih. Ndodok bengi-bengi tok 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 buka ya Allah malah mesake ta Bu. Mas damel tumbas-tumbas es teh utawa damel tumbas sego mesake ning jajal jam 2 bengi ana wong totok-totok duwe tangan duwe sikil ning ra ndas. Melayu pura sampean. Ahu. Kandhane. Nggih ta? Nggih. Malaikat tidak pernah salah. Nuwun sewu kula tak ngalih ngadeg nggih. Nggih tak menika men pengen weruh dapure kiyaine kae kok nggih. Halo Besti. Nggih. Malaikat tidak pernah salah. Oh, pengen weruh. Oh, Bu, Assalamualaikum. Sarang hiu. Wong sing paling ngerti marang kahanan. Ora sah. Nek jek nyanyi kok saset. Assalamualaikum. Pun. Malaikat tidak pernah salah, setan tidak pernah benar, tapi manusia kadang salah, kadang benar. Maka hidup ini tidak untuk saling menyalahkan, tapi saling mengingatkan. Khairunas anfa'uhum linas, sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat berguna bagi orang lain. Raden Mas Said putrane Mang Arya Mangkunegara setunggal. Arya Mangkunegara kagungan kakang jenenge Pakubuwana kalih. Saking garwa garwa selir duwe adi jenenge Pangeran Mangku Bumi kok Mangku Rondo ngawur kae. Wis banter salah. Nah, kopi Mangku Bumi kok Mangku Rondo. Lah kenging napa berarti nek susuhunan Pakubuwana kalih niku sing pernah tuwa Kang Mase Mangkunegara berarti Raden Said kuwi keponakane. Berarti iki Pak Dene. Ning ngopo ponakane kok mungsuhi Pak Dene? Iki zaman Mataram. Merga napa? Kudune nek Pakubuwana kalih lengser sing genti nggih adike Mangkunegara. Ning karang wong Jawa ngemut gula krasa legi wegah dilepehke. Adine kandung dhewe dikrenah direkadaya diasingke dugi Sri Lanka ngantos seda teng Afrika Selatan. Anake ora trima karo Raden Mas Garendi putra Amangkurat III. Perang gerilya nglawan Pak Dene dhewe. Adine sing nomor 2 Mangku Bumi medal saking kraton merga Pakubuwana terlalu aktif, terlalu bersahabat dengan VOC karo penjajah medal perang gerilya. Adine karo ponakane gempur Kartosura kraton. Bar ngoten ora ana rampunge njur pemimpin Belanda gawe suatu perjanjian 1755 nek mboten salah dadi perjanjian Giyanti. Ya Allah kok jan rada nyauri blas ya. Nek aku nggo blangkon ra ngerti sejarah tak dunke blangkone. Blangkon ki gamblangke lelakon nek urung gamblang kontakon. Nggih. Nek peci kudu mepet karo sing maha suci sedina sewengi 5 wektu ora kena lali. Itu maksudnya aku Besti. Please ngertiin aku tuh capek. Iya ini ora lucu ora patek. Saru. Pun. Anake dhewe anake sapa? Assalamualaikum. Bar ngoten
perjanjian Giyanti. Pangeran Mangkubumi adine diwehi lemah perdikan Mataram sing rada selatan njur jumeneng dadi ratu nganggo sesebutan ngarsampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Hamengkubuwana kratone wonten ing Kasultanan Ngayogyakarta pun sakniki dadi Solo ana kraton, Jogja nggih enten kraton. Lah iki Raden Mas Said iki piye ijeh nyerang Pak Larunge bagian. Kamangka waune dadi balane Mangkubumi ngrebut Surakarta. Mandang Mangkubumi dikai tamah perdikan, Mangkubumi ingkar janji meneh. Njur Mas Said perang gerilya nglawan Jogja, nglawan Solo, nglawan Belanda. Paten pinaten tunggang turutan wisuh getih ora ana uwise, ditok-tokke ora ana rampunge, njur enten sing diarani perjanjian Solo III. Raden Mas Said diwehi bumi perdikan Wonogiri, pundi Gunung Kidul miring Kedu Temanggung, njur jumeneng dhewe kowe kena dadi pemimpin ning ora kena nganggo juluk susuhunan utawa kasultanan. Nganggone kadipaten. Mula Solo sakniki enten kraton loro, sing siji Kasunanan Surakarta Hadiningrat, sing setunggal Pura Mangkunegara. Njur jumeneng maune sing nome jenenge Raden Mas Said mandang wis dadi pemimpin nganggo titel napa? Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara setunggal. Gandeng kerep mateni wong materi penjajah karo napa? Karo pemimpin Belanda. Raden Mas Said diparingi jejulukan Pangeran Samber Nyawa. Niku sejarah halal sithik saking halal bihalal. Berarti sing pertama sinten Pangeran Samber Nyawa. Ning bedane nek ting Bandungan, ting Limbangan Kendal ngen kula oleh ngarani halal bihalal riyoyonan, nek ting kraton oleh ngarani hajat dalem pangabekten utawi sungkeman. Sallu ala Nabi Muhammad. Tur sungkem niku Bu, halo. Assalamualaikum. Tur sungkem karo wong kakung niku ana aturane, ora angger. Arep mung kaya ngene bentuke nek waneni malati sampean. Tak belani Pak, tenang mawon. Wong lanang ki arijalu qawwamuna 'ala nisa. Nika pemimpin, Besti, paham nggih? Nggih, arep kok apa bentuke kuwi pemimpin. Paham? Iya. Nika sing pojok wit mauni nyawang kula ngantek Butinah jenengane. Mosok batin to ya Pak. Ya Allah piye kok bagus sih kaya ngono to ya Allah. Ya kan aku cuma membatin. Ya kalau ada kata-kata saya yang salah ya mohon jangan dipaidah. Basa Jawane paido ya paidah. Jawane Inggris. Pun sungkem karo wong saiki kadang kathah kok Bu. Pun mirsani anak zaman sakniki kadang sungkem karo sing tuwa ki adeg-adegan sik. Pak, kosong-kosong. Mak, kosong-kosong. Lah niki adape ora ana kamangka ngilmu paling dhuwur niku napa? Akhlak sik, tata krama sopan santun. Lah nek teng mriki tasih enten lewat ngarepe wong sepuh nuwun sewu amit. Amit. Lah nek teng Mekah Madinah ora ana nuwun sewu amit-amit niku. Nggih, Mbah Yai. Panu bapak ingkang sampun tindak Mekah nggih. Ora ana. Ana wong jagong gek wiridan kan kok riwariwi ngaror ngidul ngetan. Tak dongake muga-muga do tindak Mekah Madinah kabeh. Penting daftar perkara mangkat lan ora urusane pangeran. Nggen arep dapure nom kok ngene iki Mekah wis ping pisan kok. Mending timbang gurung. Pisano ora gate. Mboten ku ndak darani kula sombong. Kecokot ya Allah. Sia. Assalamualaikum. Bon. Ting Mekah niku mboten enten Bu, nuwun sewu amit-amit niku ora ana. Kula ki nate ngrokok ting hotel Mekah. Napa keranten nek ngrokok ting jero hotel niku lak mboten pareng didenda nek mriku hampir 4 juta dendane nek konangan.
Nang teng arep hotel niku ngrokok karo kanca-kanca niku. Lah ana wong Arab niku Pak teko lewat niku njikuk rokoke sing gedhe rempon jagung niku to. Teko njikuk 2 haji halal minggat jajal. Nek oleh teng dusun Sidon Trasan yakin doyak gebugi tenan. Mergo ora sopan. Mula tata krama sopan santun ku ngilmu paling dhuwur. Bagusa ayuwa pintera ngalima titel pangkat dhuwur jabatane nek kelakuane kok wis cacat sedaya nderek cacat alias nek kelakuane wis rusak sedaya nderek rusak sing kono ora weruh sing kono. Bu, assalamualaikum. Nggih, panas, Bu. Ya muga-muga sakniki teng mriki panas sok nang alam baryah ora oleh panas. Allahumma. Nggih, innalillahi rajiun. Kuwi jebul makom to kuwi. Wah, kok ngenes-nesi to? Kuwi jebul makom niku. Ampun ngawe-awe to Mbah, kusik. Durung wayahe kok wis ngawe. Kae sing nang sor wit apa kok ngawe-awe? Lek rene tak enteni ngono ki jajal. Wah, nyamari kuwi. Sallu ala Nabi Muhammad. On. Sungkem sik karo wong kakung. Wong wajibipun pripun? Nek kaya mbak-mbak sing dereng kagungan garwa, bodho pertama nika sungkemi pertama kali bapak. Lamun bapak tasih. Nggih. Nek bapak sampun nembe kali ibu. Lah nek ampun kagungan garwa, sungkem pertama nek bodho nyajan bapak ibuke nang pinggire, sungkem pertama ora karo wong tuwa sik, karo seorang suami. Bu, halo. Tak aturi pirsani nggih. Tak dongake ibu sing rawuh niki sehat panjang yuswa petuk bodho ngarep. Sungkem karo wong kakung niku ana aturane, Besti. Jangan asal nggih. Nek bapak lenggah kursi ngeten iki, ibu kok pengen sungkem karo bapak ya kok lenggah kursi. Ampun saking mriki. Halo. Sungkem bapak aja saking mriki. Dadi kan bapak ngeten, aja ngeten. Jenengan sungkem karo wong kakung ragane ning hakikate jenengan niwaki wong lanang. Mula wong foto nika nek wong kakung teng tengen, wong putri mesti teng kiwa. Lah pripun Mas kudune saking mriki jenengan. Dadi bapak ngeten. Seka kiwa, syukur timpoh. Ndingkluk tangan dulungke. Sungkem mbek wong lanang kok namatke wong lanang. Pak. Ngapura, Pak? Ndingkluk terus dulungke tangane. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam umpamane. Pak sepinten kalepatan kula dalam setahun Pak nyuwun pangah. Punten mbok bilih pun caos dahar unjukan tiap dinten kurang miraos nyuwun pangapunten nggih Pak. Iya padha-padha Bu. Mbok bilih to Pak anginipun servis di dalam kamar kurang memuaskan. Estu ya ora apa-apa bojone dhewe kok. Bapak langsung iya Bu padha-padha sepiro gedene nggokku sampeyan sing luwih sepiro gedene kaluputanku kok sepiro gedene nggokku sampeyan sing luwih ngerti. Terus rampung sungkem ibu wis Bu wis kene ibu ditangekke langsung ngono awake dhewe kok nggih Pak ora sah mawon to awake dhewe iki kecuali sing di kok tanggane lah kuwi sulaya kuwi sidon geger gedhen bodho pertama nggih nyambi ngunjuk-ngunjuk sik
Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Nek enten acara ngeten iki sing gawe patokan andan setunggal mawon nggih, Pak. Nek kabeh ge patokan ra sida ngaji. Kono andan rampung kono muni, kono rampung kono muni, kan aku jadi bingung. Iya kan Besti? Pun niki enten dawuh saking panitia badhe ngawontenaken sedekah utawi do kok sithik-sithik. Nggih. Sithik ora apa-apa sing penting ikhlas. Syukur akeh ikhlas. Nek cara kula sithik wong lek lali. Nek akeh cok dieling eling pun. Monggo kalih grup musik religi diparingi sholawat kagem nyarengi kadang panitia badhe ngawontenaken sedekahan kotak sedekah kagem para jamaah. Kok seneng sedekah ora luka tambah kebak, ora wutah saya wutuh, ora roboh sansaya bakoh. Kok seneng sedekah muga-muga warga mriki lek do tindak umroh. Allahumma amin. Monggo kula manut kadang musik mawon. Bu, monggo nderek panjenengan badhe sholawat napa? Nderek mawon. Kelu sing lagu sing kayak ngetren saiki lho, Mbak. Apa jenengane? Sik ana ukuran nang kene ya. Sik sabar nggih. Sabar. Sabar sing wah HP ki nek murahan. Sing kadung akeh salahe ra njaluk pangapurane malah ngenengake ngene. Manis pambukane. Apa judulnya? Dina Idul Fitri duh dulurku kang tak anti-anti. Pun manut jenengan liyane mawon monggo. Nggih, sing wis gegarap mawon. Timbang kula ngarani ndak duneke ora bayar kok akon niku keloro-loro kuwi yakin ora bayar kok. Monggo derek mawon, derek monggo. Kalih selawatan monggo kadang panitia ingkang badhe nglampahaken kotak kagem sedekahan. Kula derekaken kanthi selawat derek musik religi. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Monggo kadang panitia kagem sedekahan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mugi-mugi ingkang kagem sedekah dadi lantaran kula panjenengan sami tambah barokah rezekine. Sehat awake, istiqomah ngibadahe, muga posone do ditampi. Allahumma amin. Pramila monggo bulan Syawal niki bulan peningkatan kanggo kula panjenengan sami nepake niat, nglonggarke rasa, nglaras pikir kagem napa ngento-ento mawas diri. Nek cara wong Jawa lih ngarani mulat sarira hang rasa wani introspeksi diri. Mula kula jenengan kon lek do cepet-cepet wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Kon do cepet-cepet njaluk ngapura golek ampunanipun Gusti Allah. Sing ampunan kuwi mangkeh
saben wong wis ditampa dosa apa di ngapura dosane ditampa kabeh lan oleh ampunane pangeran bakal dicawisi napa wajanatin arduhas samawati wal ardu idzatil muttaqin diparingi swarga sing ambane langit lan bumi idzatil muttaqin dicawiske kanggo wong sing banget nggone takwa dhateng Gusti Allah. Mula warga agung Sidon Trasan ingkang sama rawuh niki kula tak matur tulung jawab sing jujur dari lubuk hati yang paling dalam. Nek umpama isih ana muni ana, nek ora ana alhamdulillah. Ibu-ibu ingkang rawuh niki warga ageng Sidon Trasan. Desa Trasan niki isih ana wong jutaan mboten? Oh ana. Wonge teko ya luweh ora. Ana wong neng-nengan mboten? Kamangka jenengan lak dereng ngerti to bahayane wong neng-nengan ki apa? Padahal wong kuwi nek ngibadahi wingi sesasi ditampa anane kula panjenengan kon nindakake poso suwene sesasi wutuh karepe Gusti Allah napa? Kula panjenengan men do duwe titel predikat la'alakum takun men dadi wong sing takwa dhateng Gusti Allah. Kan aku lama-lama capek. Nggih, kula matur kali Pak Panitia tahun depan kumu tambah barokah rezekine niki diparingi kratak kabeh mawon men kepenak. Oke? Nggih, mang tenang mawon matur Pak Grengseng. Ari kula bupati to niku. Wong wingi gak pun dikratak kabeh. Niki nek wayah-wayah paling gak pas siang-siang gitu. Nek ning kono kuwi penak silir akae. Ana sing pindah rono, sing kene pindah rene. Jan ora jenak ya, Bro. Aku paling seneng karo tukang sone paling seneng. Tak belanin aku. Nek ana balik kok nyenen tukang son aku ora trimo. Acara kaya ngopo gedene kok nono niki ora dadi. Ora percaya bukteke. 5 menit pedhot gulune kiai. Ya apa ora? Wong komunis berjuang kok ngorek sone ora penak mikir gua jajal kon ngemek nek iso kiyaine. Ora mbayar kakean cangkemuan. Nah aku asline ya luweh kono pancen aku ngene iki anane. Luweh salah iku undang dapure wong Limbangan. Assalamualaikum. Oh, awak dipoto. Monggo yang badhe ngersakaken mantu nika bocah kula tasih lega. Nika asli saking isi Ngayu Jakarta nika dalang. Dadi dipoto nang. Ya. Iya. Nika anu nderek kula pun 4 tahun nika lari Banjarnegara. Tasih ting-ting. Dalang sarjana seni monggo. Ning anane mung tiap dina mung ang-ung tok. Ora tahu ngopo-ngopo. Ana mbokne nesu malah dok ya kuwi. Pun asalamualaikum. Lah nek empun panjenengan pikantuk predikat la'alakum tatakun, muga-muga teng wulan Sawal niki warga Sidon Trasan sedesa pikantuk wahyu katentreman, wahyu kang minulya, asmanipun wahyu Idul Fitri, kembali suci datang Gusti Allah. Wis kok ngene penake kok jane sing maidu pateni ramang wemik. Tak belani sampean. Tukang sone njok pancen kok ngono kuwi. Nika bola kula nika. Sone dhewe, tunggahke montor dhewe, tekan kene dunke dhewe, setel dhewe, dutik-utik dhewe, engko bali nggahke montor dhewe, go bali ring omahe dhewe njaluk. Yo kita punya porsi masing. Kula kon kaya kae Mas ya ora isa. Maka inilah rezeki. Udah ada yang ngatur, nggih. Ora iso kok meri karo mboten saged. Usaha bisa ditiru, nggih mboten. Usahane wong iso ditiru, nek rezeki mboten. Pak RT penipun Bapak. Oh iya kok sik tak maca. Wong wae tulisan darane ora ngajeni sing enehi kok aku.
Bapak nono ding iki Pak RW maneh Pak Asnawawi kali Bu Kadus mriki Ibu Kadus seneng Sujarwati seneng wis ngarani Sukilinuwih jar ki lempar wati ki ana wah apik iki sastra Jawa lho iki gua blangkon ra mudeng Jawa copot ora kae nggo petis kae kayak ora bolo nek kae sak grup kok nyeje dhewe ora kumanan bulan nggon Gus Wi syarate mara dhewe mang milih dhewe ana nek mung 80 blangkon ngen kula mergo hak demi Allah kula sekseni punden mriki nganti kula ngapusi asmane sapa Mas Mas Agung tindak nggon Gus Wi dhewe ukuran mang milih dhewe sak sire sampean arek surjan biskap jarik sak pengadeg dinggo ana tenan angger gelem rono sampean ning ijen nembek kiye wegah ngentek-entekke kok yo kabeh melu ya rampung mbokku kan aku jadi malu ya rono sing penting mara ora nek iki ora patek anu Assalamualaikum pun ayo nginggar-inggar sarira golek pangapuranipun Gusti umpama warga Sidon Trasan kok isih ana wong neng-nengan niki sawal ngarek 3 dina ayo toto umpama mriki jane wong jotakan neng-nengan engko tekan malih njaluk ngapura mumpung nyawa urung uncat saka raga nek nyawa wis ucul saka raga bengak-bengok njaluk ngapura sedina ping pira Gusti Allah wis ora gelem nampa mergo nyawa wis ucul saka raga nek mbak-mbak kalih iki biasane senajan nyawa uncat saka raga yen salah mbok yo enggal njaluk wis salah ora rumangsa salah disalahke malah marah iki salah sing nggawa musibah sampai jadi jenazah masuk alam barzah nggak dapat jannah yakin mergo napa matine jeng nggawa salah neng-nengan iku lak ngertos ta Bu sing petuk ora takon iku lho napa nek mriki jenenge Bu oh sami neng-nengan limbangan ya neng-nengan ketoke petuk tuk ora takon-takonan petuk tuk ora salaman ngaji majelis taklim leh jagong ungkuran plerak pecucah pringas sledat sik golek neh apa ngono men dawa prongas prongos pringas pendelak pecical wis ah kakean tak besengat-besengut nek ngeten iki ketoke mung petuk ora takon nek cara kula pribadi kula nggih wong jenenge wong niku patokane dhewe-dhewe dinengke luweh nek kula petuk tak takoni semaur kono ora kono itu hakmu kok kula tahu ajeng teng wono Mbah ngono tok sik panjang tak selidiki tak telusuri jebul sak keluarga keturunan macan dadi mung ngono tok takoni luweh penting wis gugur kewajibanku kok ngono wae ngertos bahayane wong neng-nengan dipun riwayataken Ibnu Abbas radhiyallahu anhu taala Kanjeng Nabi dawuh haram hukume satu sama lain orang mukmin berdiam-diaman sampai lebih 3 hari. Iki niku. Kaping kalih dipun nukil saking kitab Nashaikhul Ibad karanganipun Syekh An-Nawawi Al-Bantani tidak akan diterima walaupun sejengkal sholatnya orang muslim sama muslimnya berdiam-diaman sampai 3 hari lamanya. Oh niki Bu, mang mirengke. Sing diancam ora ditampa kalih Gusti Allah, ora ganjaran sedekah, ora ganjaran umroh, ora ganjaran kaji, ora ganjaran poso, ora ganjaran zakat. Sing ora ditampa sayyidul ibadah, puncake langsung sing ora ditampa ibadah sing jenenge salat. Iya ngono. Yo mikir kuwi sing do nenengan kuwi. Aku mung ngilingake gugu ya luweh ora ya luweh. Aku rene ya diundang ora teko dhewe ya. Karo tengah tahun iki ndarani apa? Kayak wingi apa? 1 tahun setengah yang lalu ngundang dapure kula kok mengentengake gitu.
Penting ngaji tak terangke lah kon niku ora nggih luwe wong kula kan hablum minanas. Nek hablum menawa kan urusan ati kali Gusti kan ya sendiri-sendiri gitu. Dilingke kok gelem alhamdulillah karena kita sama muslimnya podo nabine, podo Ka'bahe, podo sholat. Salate alangkah baiknya saling mengingatkan. Ya ora kena meksa. Salat ora usah tak ajar kowe ayo ora kena. Kok anarkis. Mau meh apa sing gocek mik iki mbah sok mben manggone ndi aku ya ora ngerti kok. Penting lak yo ngaji. Sing penting ngaos ke bapak muni ngaos kok. Assalamualaikum, Pak. Sidon rasan iki ndak enten wong wedok sing ra basa mbek wong lanang. Lah lak apa to? Jemene kok karo wong liya sing gek weruh pisan ora basa lumrah. Karo sing ngeloni ora basa kok. Karo wong jaba kon basa ora mungkin. Sidon enten mboten Pak wong wedok iso ngomyang nyentak-nyentak wong lanang. Sabar nggih Pak, sabar nggih. Ditenggo sak sedone nggih. Ridone jenengan teng mriki niki jam piro pisan? Setengah 3 pisan. Yo nilai jame dhewe kok ora oleh. Jam larang niki sidon ana sing duwe 75. Ayo 1000. Nek jame wong kene di atas 100. Nek iki 75 ana wong duwe to kene, wong murah. Nek jame pancen murah, Bu, tapi kenangannya ya enggak bisa aku lupakan. Hihahihi kandhani kok. Oh, leh tumbas, Bu, leh tumbas niki tak rimbangi ora turu. Kakakku mudeng ke langsung guyu. Anek tuku jam kok merem apa ya tekan pasar. Maksudnya jan santai sini kono ke Eyup, seneke komplit, Masya Allah. Assalamualaikum. Ayo. Nek jenengan kok nganti berdiam-diaman sampai 3 hari lamanya, eman-eman leh kalau wingi nindake siam Ramadan. Kamangka napa? Ting 1 tahun dalam 1 tahun ada bulan yang paling istimewa di bulan Ramadan. Di mana bulan itu semua dilipat gandakan. Lah contohnya dinten iki jenengan wong sare nek nggen kula turu nek mriki sami sare ning ana sing ngarani ndekok. Ana sing ngarani biler. Ana wong sare, wong turu niku lak elek-eleke wong to, Pak. Bu. Mburi kula sing nggo jilbab niki ayu mboten? Cantik mboten? Sing ngedramke bagus mboten? Mang delok engko nek sare. Ayu kok ngopo sing nggo cemik niki bagus mboten? Delok engko nek turu. Nah. Nggih mboten? Bengok ya bengok nih ora ngono ku carane. Tak wisi lho macem-macem. Nggih. Dadi sare niku digambarke kaya wong mati. Nek mati kok ambegan. Nek urip kok anteng wae. Lah wong sare iki lak mbok bagus ayu kok turu mekangkang mangap ngorok ndlewer. La ilaha illallah. Tapi arep mekangkang ngorok ndlewer kok teng bulan Ramadan gek poso naumus shaimi ibadatun tetep diganjar kalih Gusti. Niku jajal sasi poso tok niku Bu wong merongos ngowoh ndlewer diganjar. Saiki ora sudi nyawang wae. Wong turu ora galbot nggih. Niku sarene mawon diganjar oleh ganjaran. Nggih, wasum tasbihun menenge kaya wong maca tasbih. Mbok jaman poso iki awan do meneng sedaya to. Nggih, ngeleh kok. Wah, bengak-bengok. Nggih to, wong andane beda sasi poso karo ora kok kuwi. Nek ora poso Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mboten sasi poso niku, Pak. Sasi poso ki cukup Allahu Akbar. Allahu Akbar tok. Kula kan ngingu napa Pak ngingu mendo. Ayo gawe sampean nek pas ngaji golek suket. Ring kandang makani wedhus niku Pak. Motong ngeleh wong poso hawane panas. Tekan kandang iki ana cuwilan triplek sak menten iki.
Aku tak sawan kok kaya wafer tenggo. Wah ki wafer man tak ngene-ngene. Ora cupitan teliplek sing aku no. Wong ngeleh lak matane lak matane mripate lak kaya apa-apa pakanan Jek gitu. Bojone wong liwat ser wih widodari meni ngono Jek. Ono asalamualaikum. Pun. Ping 3 wa amaluhum dhaaf. Amale ditikel-tikel ke kalian Gusti Allah. Pun 700 ngantos 1000 kebagusan. Yasin hurufe pinten? Nah, toh. Kok ngono ki ngaku NU kok ngono kuwi. Ahli sunnah wal jamaah kok ora mudengang. Yasin hurufe pinten Besti? Sing banter. Kalih iya karo sin kok diwaca teng sasi poso ya 700 sine 700 wis oleh 1400 jajal. Enan. Wis ditoto kadang orang guyu. Saiki Yasin loro ganjarane hari biasa. Nek Jumat Yasin 20. Malam Jumat dina umpama setahun kok poso kabeh yakin kere kabeh wong. Mbut gawene oraan patek ngoyo nek buka karepe leh dahar kepengin enak kuwi wong poso. Nggih Bu, yakin entek-entek iki. Yakin poso kok bendino kere yakin. Gusti, ya Allah. Apa gak rembugan karo kene kok arek nganake buka bersama sesuk poso Senin Kemis ngono lho. Wah buka bersama iku diposo tok, sasi Ramadan tidak Besti. Waalaikum. Kok udah namat iki kula ki ngopo to? Dapurmu dundang rene tak tamat ki to. Aku kok iso kok ngene iki piye to ki? Biyen bali kok pondok iki kula waras lho biyen. Saiki kok nemen. Lu kiai iki ora patek lucu, ora patek. Saru Mbah Yai lenggah ting mriku kok. Aku munggah buka kitab kuning terus tak tafsiri bubar yakin nono wong arek ngaji mbek pring paling karo maoni. Pun. Wa du'au mustajabah, dongane ijabah. Wah mula sasi poso wingi Bu, wah wong sedekah jor-joran. Masjid musala pakanan tok. Iki ndek enten sing jenenge jaburan. Napa Mas nek jaburan iki? Sami jaburan. Paling akeh nek nggen kula krupuk karo ale-ale. Bodho niku to Bu. Kan setiap bengi ana dadi nggen kula niku sak dusun ana kakak 130. Per RT ada 5 RT. Sak RT ana wong 30, tak bagi sak RT wong 3. Berarti setiap bengi ana wong 12 sing nggawa jaburan. Nek wong 12 kok nggo ale-ale kabeh, Pak. Ngantos tebir, riyaya malam tebir oleh setengah gudang masjid. Tak bukai tak kok tembor kono adus men paringi slamet aku ngono. Tak kon adus ale-ale. Rebung semut urusanmu ya ngono. Mula warga Sidon Trasan iki asline darep-arep swarga Allahumma. Sing rawuh niki mending darep-arep napa ngarep-arep? Darep-arep. Mending darep-arep timbang ngarep. Nek ngarep-arep, nek boten kelakon sing dikarepke, iso-iso kecewa. Sakit hati, sakitnya tuh di sini ki anake sapa? Halo sayang. Dik, mriki nderek ayah. Wah mak ngantek ngene. Mriki nderek ayah mriki. Saiki cah sak mene-mene to Pak, ngen kula niku karo makne tok kondo muni mama. Karo pakne muni papa. Tak takoni mama jam 4 sore lak kula nembe jagongan teng teras. Cah cilik-cilik TK do lewat tak Nduk, mama teng pundi, Nduk? Nembe ngusung rabuk ngono nggih. Papa nembe ngarit. Luwes sak karepmu kono. Iya tadi mama telepon katanya papa disuruh ke Alas Wetan bawa arit sama bagor. Lah ada apa Dek? Di sana suketnya ijo-ijo. Pak RT guyu aku wis lega. Calon lurah sekseni sing bau rekso kene kok.
Gusti ngijabahi pendungane. Lah tadi mama juga WA kok Pak, WA apa Dek? Tadi papa katanya kalau nusul ke sana harus bawa air minum. Katanya di pinggir alas panasnya ngentrak-entrak ngono ki. Wah, ya apa iki mama kok tandur ndaut. Minumnya sak gendul. Ya, apa iki ngene. Assalamualaikum. Ning nek darep-arep jelas ana sing dikarep. Karep ki swarga niku ngarep-arep 4 golongan, termasuk wong sing nindakake ibadah teng bulan Ramadan. Al jannatu mustaqatun ila arba'atin nafarin. Pertama napa sing darep-arep swarga? Talil Quran. Wong sing ajeg maos Al-Quran. Mbah kula mboten kados Mbah Putri mi. Wah, Pak Yai kula mboten saged ngaos Quran, mboten kudu Quran sedaya Mbah. Kul huwallahu ahad niku ya pareng. Bilaknas nggih Pak, niku ya Al-Quran. Nggih Bu nggih. Nggih, wangen kula ki ana jenenge Yusurati. Poso kedua iki maca Quran, golek ganjaran men darep-arep swarga maca Yasin. Poso hari kedua. Kan omahe gandengin kula to Bu? Gandeng napa katek tritis ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Shadaqallahul azim. Mayan oleh 1400 leren. Poso ketiga ke Bismillahirrahmanirrahim wal Qur'anil Hakim sadaqallahul azim. Wis ngantek posone rampung Pak, Yasine urung tutuk. Jan telu tenan iki aku. Golek ganjaran kok nggih. Mula lak kathah to masjid musala iki jaman sasi poso kala wingi cobi mirengke. Sasi poso sedesasi Terasan dusun Sidon iki musala masjid nono wong leren maos Al-Qur'an darus sasi poso nggih mboten. Saiki piye? Umat bar subuh darus, bar luhur darus, bar asar terus maghrib ya buka kok bener kuwi. Mosok kok kaya alim-alimo. Marip-marip kok darus wegah gek kiyaine ra sudi aku ngeleh-ngeleh kok kon darus. Ayo Bu, ya Dik, Gung. Kamu kok mengalihkan duniaku lah. Ora pun kabeh sing niki ganjarane gedhe. Ping kalih pun tak jujuk jam 1 kurang 5 menit. Kula munggah jam 11:30 wis karo kakean iki. Kula nek kakean teng mriki kula kamplengi wong Pakis mangke. Mun iki lek pindah teng Pakis. Pakis dalu mangke teng Banyu Biru, sesuk-esuk Blora. Dongake paringi sehat kabeh Allahumma. Nggih. Kalih. Nggih. Kalih doa nggih. Berarti maido kalih donga. Kalih nggih. Nggih nggih. Ya ape-ape. Nggih. Nggih, siap. Tak jajali. Dikai napa? Kumbangan utawa dikai sesendonan nggih. Kaping kalih sing darep-arep swarga sinten Besti wa hafidhil lisan. Wong sing jaga ngreksa ucap. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi pedang. Mula niki kok natoni atine wong liya, mungkin maaf bisa dimaafkan, ning nek kon lali ora iso. Ditambah nomrene tiwas ndedawa larane nanging tamba sejatine ora liya mung awake dhewe. Niku sajane wong lara ati kok wis tatu mergo niki sing natoni ngapura iso yu di ngapura ya yu aku ngilih omong kladuk karo sampeyan iya yu tak ngapura wis di ngapura kosong ning ati nek kon lali ora iso job dibatalke kadang kelingan wae kok ya kaya mangkat kok batal ki jajal piye to ki kok geding aku pun Salamatul insan bihifdzil lisan, selamatnya menungso tergantung leh njaga lisane dhewe
Dewi monggo dijaga ditata men lisan niki ora gawe lara nang atine wong liya syukur-syukur mendel kanggo eling nang Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga dadi manungsa sing luwih utama swarga gadang panggonane amin Allahumma. Ping 3 sinten sing darep-arep swarga Mas Mutaimul jian wong sing ngenehi daharan nek ana wong ngeleh ngenehi unjukan nek ana wong ngelak nyilai payung nek ana wong kudanan payung hitam iso gitu malah apal iki jajal ya wong kok ngene Doni pancen jan apik kok ya genduk dina apik mangku purel wis Mas wis kabeh lagu apal kok ilah hadaroti kadang ora iso kok jaro nyapuni tok minggat oh kaping 4 sinten sing darep-arep swarga wasraimi fi syahri Ramadan wong sing poso teng wulan Ramadan niki darep-arep swarga amin Allahumma ya robbal nek niki kabeh ibadah wis ditampa njaluk ngapura golek ngapura ning Gusti wis ditampa jur ayat berikutnya ngendika alladzina yunfikuna fis syara'i wadh-dharra'i wal kadhimil ghaidha wal 'afina 'anil nas siji bar poso niki warga sidon trasan tambah infake tambah sedekah tambah ngamale Allahumma ora kudu kathah luwung sithik lek lali timbang akeh dieling cobi to Bu dit 100.000 kok ning ngarep Indomaret napa teng ngarep apa ki Artos Magelang lak ketoke saipit wong sing disawang werna ning jajal mau ana kotak mlaku ning kantong 100.000 tok arak nglebokke iki mikir pirang-pirang dina tak lebokke ora ya tak lebokke kamong kono apa innallaha yabghalu kulla alimin bi umri dunya Gusti Allah paling ora seneng kalih menungsane umate kawulane sing pinter banget ngurusi babagan perkara donya ning jahilin fi umril akhirah bodho banget perkara urusan akhirat berarti donya ora penting Pak Yai nggih penting wong urip teng donya nggih butuh donya nek ana mubalik muni donya ki ora penting sing penting akhirat aku lek tindak mriku niku mawon nggih Pak Yai nggih urip teng donya ya butuh donya ampun niki wis pun sawal kaidah besar kondiangan ki pirang donya apa ora niku pirukunan tok kok nyunatke anak ngedon-donke ngunggahke kap wong loro ngantenan werna tiwas pindah rono tak dongani piye to ki sehat nggih Mbah Putri nggih Allahumma nggih donya niku penting pun monggo terus sak badanipun napa tambah infake sedekah luwung utawa sempit ping kalih napa tandane sing ibadahe wong sesasi ditampa bar poso niki tambah sabari tambah istiqomah niku ajek continue terus al istiqomah khairun min alfi karomah satu istiqomah lebih bagus daripada 1000 karo ping 3 sinten sing ibadahe ditampa sesasi poso wingi Pak Yai nggih niku napa wong sing gelem ngapura marang salahe wong liya mbun monggo ndongake sidon trasan donga tolak balak kala seba dados digandominake njajal adipun niki kula manut nggih kula nembe siam pluk Hung wilah ngawi gena mastuna masudam sekaring pawana langgeng ngata bagama nyaya jadapa lawasata dakaracanaha duh Gusti ndat kang amurba jagat Gusti kang maha nasa Gusti kang maha wicaksana pun barokai pun duluri pun seseni warga agung sidon trasan kenya ngadani adicara sawalan mugi para madya wasana katampi sedaya amal ibadah ingkang kagem syarat sarana sawalan
Ingkang sumrawuh pinangan sehat waras panjang yuswa dzurriyyah sholih sholihah keluarga ingkang mawaddah warahmah betos sakinah berkah barokah rezekinipun manfaat bondo donyanipun barokah yuswanipun satemah sidon trasan dados dusun desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur sedaya amal katampi dados dusun desa ingkang tansah berkah dening para nabi lan para wali, para pepundhen, para sepuh ingkang sampun murut kasedan jati jinemponing maruta swarga langgeng tindak piyambak. Sumareka den prayitna semuri reseka balik titiyoni titiyoni gandayani mustika purnama sasi leng-leng driya mangungkung kanduhan rimang lirlina kang tanpa kanin mengko sang dyah utama pindha sang Yayi Bratasena kalo sang ngandika Yen sembah iring ulun kapurba risang ora bengrat ngaten mawon Pak nganggo larasan kelok menyuruh san saya dalu hararas ora sah wong ora adune kok nggih ya ndelok adune to ana ora adune kok muni mah teman-teman keplaki sing orjen ku aku nggih Bapak Ibu pun jam setunggal anu iki leren apa terus sik bapak-bapak mendel ibu-ibu sinyauri terus napa leren wong wedok kok teras terus wong lanang wisayah ora iso ngoyah-uyep-uyep kok terus Pak terus kono penak ngene tok hahe lah sayah apa darani teras terus arek ngrungokke akeh unggale aku ya sayah ya ngrungok ning jero mau ya urung maem apa-apa kok tenan demi Allah urung nyemil cemilan sing di Pak RT iki kula ki urung jikuk apa-apa angger gek jikuk jeki omong wae angger gek ngene tak betake meneh Pak RT iki beto mlebet nggih tak suwun mangke tak betoting pangeh nggih ya Allah Pak RT calon lurah Allahumma tak dongakake muga-muga paringi barokah sidon trasan Allahumma pun nggo sarang-sarang nyuwun dhateng Gusti Allah muga-muga mboten petuk wonten ing iki napa tempat lapangan apa pripun lapangan muga-muga ora kok mung petuk teng sidon trasan lapangan mriki makom niki muga-muga ora suwe saged pinanggih teng Masjid Nabawi Masjidil Haram amin Allahumma warga sidon sehat waras panjang yuswa dzurriyyah sholih sholihah keluarga mawaddah warahmah betos sakinah ibu-ibu mbak-mbak laris lancar berkah sedayanipun muga-muga petukan teng Masjidil Haram nggih Pak Bu paringi barokah panjang yuswa aja pisan mati sedo pejah nek ora netepi ahlus sunnah wal jamaah muga-muga paring ana istiqomah sebenjang pejah pira husnul khotimah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin saderengipun kula dongani niki hasil amal pengunjung kula wau pikantuk 3.600.000.000 rupiah
Allahumma 3.626.000 rupiah niki sedekah jenengan sok sing kanggo napa dadi pepadang ting alam barzah. Allahumma astaghfirullah rabbal baraya Rabbi zidni A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina wal awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sahabat Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan arifin, hamdan na'imin, hamdan yu'afin, hamdan yu'afin mazidah. Ya Rabbana lakal hamdan ya rabbil jannati wa syukur. Allahumma sholli wa sallim Muhammad wa sunnatan tabina biha jamil awalin wa jamil hajat wa tudhna bi jamil sayyi'at wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tubarikuna biha qasalah ghayat min syarri kulli mamat. Salatu wassalamu alaikum ya sayyidi ya Rasulullah subhanahu Allahumma hasil maqasidana wa maqasid wa maqasid dunya wal akhirat. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa yaqdir. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anha. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmatal maghfiratan ala ahli kubur min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma arinal haqqa warzuqna tibauhu warzuqna tinabah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah fadkhuli fi ibadihi wa khulud jannatin. Allahumma shfina min al-bala wal wabai wal qahti wa Allahumma inna nas'aluka ya Allah salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa iyadatan fil ilmina wa barakatan fil rizqina ya Allah. Taubatan qabla al-mautina wa rahmatan indal mautina wal maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alaina fi syakaratil mautina wa najata minan nar wal akhwa idal hisab. Hasbi min syari'il mubi hajatina ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa barik wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jenang selawat kalian sesonderan ngapurantos kekilangan kelapatan kawula mugi Pak RT, Pak RW, kadang panitia kersa bedah tangguling samudra nyempiaken Syekh Tirtani pangapura dhateng jasad kula menawi wonten leresipun yaktos pitadah saking Allah taala. Hadanallahu wa iyyakum wa alfa minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.